Sapa kowe? Lah aku ki wong berantak isih kalah galak. Ngerti yo? Abdi kinasih Ratu Giri Bodro Prabu Jarasandha. Aku Ratu Ngarga Bentar Prabu Hamsa. Bener kowe Prabu Baladewa. Yen aku Baladewa kareng apa? Yen aku Baladewa kareng apa? Ayo kareng apa? Tiwas kebeneran. Dina iki dawuh pangandikane Ratu Gustiku. Dina iki bakal kakak Ratu cacahe 100 wis entuk 97 negara mung kurang 3. Sing bakal kanggo genep Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Ratu Ndarawati genepe ya kuwi Ratu Mandura Prabu Baladewa. Mula dina iki ayo nguncupna tanganmu tak bondo tak srimpung sikilmu. Tak aturake ana ngersane Ratu Gustiku Prabu Jarasandha cangkemmu iki. Ayo. Tangiyo. Iblis lanat. Tangiyo. Kowe kok nyumbari karo Prabu Baladewa sumuk nyawamu kowe. Kowe nyidam neraka jahanam. Kowe wis surem nyawang cara teng srengenge. Kowe bosen ngemut legi ning kula bangsat elek. Baladewa tantang. Perang-perang dina ora ngantem wong ngene mung jarak. Ayo tangiyo. Ora ngajar. Aduh, aduh nek aku kan. Aduh, wis. Jangan ngantek sak lepek. Ndang diraupi kono. Alah ora, nek garing gak ngletek dhewe. Ben marai jenes-jenesi ora. Ngandel ora. Dhewe ana lho. Mati apa urip? Alah ora mati iki ngenteni apa alah. Mati iki, Kang. Apa iya? Lho, nek kene kok urip iki. Urip-urip anu iki ada HP, Ding. Rupamu kaya ngono. Ijene ngambekane, Kang. Lah terus apa tak patenane sisan? Wis. Rumangsamu. Ayo diaturi wungu. Gah, wungu. Tangi gah. Ratu kok klekaran ning dalan. Yo bala Pandhawa yo gumulung. Mangung ciring tata Kurawa kambah. Kongke jrukati tekat totlarut. Wah, toblas. Jebulane Prabu Baladewa cengkiling ya kok. Ampun suwe. Niku mun kecorok tuwa biyen walah lah. Juleng ngoten mawon pun. Rasang kongko. Oh, kaya ngoten niku. Pripun? Bali napa bacut? Lho, bali piye? Tok bandane pisan. Sampeyan wani tenan. Lho, wedene apane? Lho, ngati-ati lho. Niki enten tlatah negara Ngamarta. Saestu ampun menika kok Prabu Baladewa. Nom-nomane Ngamarta niku ampuh-ampuh kabeh. Anak-anake Pandhawa niku tenan. Sampeyan dereng ngerti to anake Raden Werkudara? Sapa kuwi? Raden Werkudara duwe anak mbarepe jenenge Antarja. Antarja niku anake widodari jroning bumi. Jenenge Betari Tugini. Naga Gini nyuk Tugini iki RRI biyen. Ngawur ae ora. Antarjane karo aku dedeg piyadeke gedhe sampeyan lemu sampeyan. Mung eleke sampeyan iki ora betah melek. Akeh jejere wis ngantuk. Nggih. Nek anggere metu kluthik ketuk melek. Kuwi jenenge Antarja. Nggih. Niku duwe upas jenenge Upas Wrayang. Upas Wrayang nggih. Sampe didoli iso mlonyoh. Ora keneng ditambani pun. Nomor loro anake Werkudara jenenge Gatotkaca. Niku saking Pringgondani. Dan
anake Dewi Arimbi sing mijil kalih Raden Bratasena biyen jenenge Gatotkaca. Gatotkaca. Cangkeme lho. Kaya toling ae. Gatotkaca. Kumba Suyana. Wapurmu kaya ngono. Gatotkaca niku iso mabur. Mabur tanpa lan meletik tanpa sutang. Jadi Gatotkaca pun dhuwur blas. Sampeyan ngati-ati. Sangat mencot pundak sampeyan cekel mestakane panjenengan diuntir. Muni mak cekeluk ngoten pun. Akhire pun muni mak cekeluk pun genah innalillahi niku mengke. Pripun? Kuwi Gatotkaca. Nggih, Gatotkaca. Sing rada ndugal niku jenenge Antasena. Antasena. Nggih. Antasena niku anak Werkudara kali Dewi Urangayu. Urangayu nggih. Ini duwe sungut. Lu isine nggih wisa. Wisa kobar niku anggere nyungut wong, ngut. Terus mak petuntung. Ora kingset-kingset nek rung payahe. Saestu niku. Ora. Werkudara iki maratuwane nek bangsane kewan kabeh lho. Pancen ngene lak ratu. Sing dhisik mau naga gini. Naga gini anake sapa? Anake Taranta Buga nu dewaning ula. Lah iya. Wong bagus-bagus kok maratuwane ula. Ha sing jenenge Gatotkaca mau. Gatotkaca niku nuwun sewu. Niku anake Dewi Arimbi. Niku tedak turune buta. Nah terus sing keri mau. Niku anake Petari Urangayu, anake Bathara Ranggana niku dewaning urang. Ora kewan iki nek ngono ning dewan wonten. Dewaning urang mau sapa Bathara Ranggana. Dewaning yuyu Rekatratama. Dewaning bulus Gedawang Anala. Dewaning kodhok Percil Semita. Sik percil iki lho. Ora cilik banget. Pripun dipitung riyin ajeng wani kali pranaan Pandhawa. Pupun dereng kebacut. Ora aku dadi dutan Prabu Jarasandha. Watak adani sapa wae nang ngarepku. Tetep dadi mungsuhku. Syukur bagi Prabu Baladewa Kresna Puntadewa. Kena bondo katur ana saning ratu Gustiku. Waworwu arahan tengarane ngajurit kang maguru kangsa tetekaya putula war pancriting suranggesti ora kata ingkang dwaja layu sepet
dipethokake ana satriya. Awake kuru aking dedeke mung sekilan. Mung pamer brengose sapa kowe? Luwih dhisik ngaku prajurit saka ngendi sajak Nyolowati. Wah, dalan rupak lumuk disikan parat obadamu. Kekesete ratu Gustiku Narendra Giri Badra. Kowe takon kang dadi jenengku Patih Kumbara Nangga aranku. Sapa kowe? Sentana Dwarawati. Satriya Suwara Bumi Raden Harya Setyaki. Setyaki. Singa Mulan ya Singa Mulan Jaya. Iki wis kebeneran. Kowe lapura karo ratumu. Prabu Kresna kon tekan kene. Prabu Kresna kon tekan kene bandane kan tugle gulune. Keparat ora susah nyumbari Kanjeng Koko Prabayu sedulure lanang Hayanana. Ora duwe jiwa tanding karo aku. Jaki. Aja sumbar. Lagi gede-gede aku, dhuwur-dhuwur aku, ngrangsang apa tekan cangklan.